Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi ajma'in amma ba'du. Kajian tafsirul Quran menggunakan tafsirul Jalalain. Kita lanjutkan, kita sudah sampai ayat ke-10 dari surah Ali Imran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a. Al-ayah. Innal ladzina saat menemong akeh kafaru kang padha kufur sapa al-ladzin. Iku lan tughniya. Ora iso nolak. Ora iso nyukupi maksudnya ora iso nolak. Anhum sang al-ladzin. Apa amwaluhum bodo-bodone al-ladzin. Wala auladhum lan ora anak-anake al-ladzin. Minallahi ay min azabillah ma'azabi tegese sing azabe Allah syai'an ing suci-suci. Tak kufur nggih wis ora nyambung. Nggih senajan anak-anake mukmin ora nyambung besok. Bapak ibune naudzubillah dalik isa kafir, anake ora nyambung. Ora iso kanggo pitulungan gak iso. Bondone ora iso kanggo pitulungan, ora iso kanggo nolak azabe Allah. Sedikit pun tidak bisa. Wa ulaika utai mukunalah allazina kafaruhum ya ulaik. Iku waqudun nar. Dadi urup-urupe neraka. Naudzubillah min dalik. Bifathil wawi hale nganggo fathah wawune ma aihwa dikusete waqud iku ma sesuatu tuqadu kang diurupake ngono apa annar bi kelawan ma sesuatu kang urup-urup dak buhu mutai kebiasaane alladzina kafaru iku kadak bi ali fir'auna kaya kebiasaane keluarga Fir'aun. Aika adati ahli Fir'aun. Waladzina lan wong umat-umat mingkoblihim saking sadurunge Fir'aun. Minal umami saking pira-pira umat ka'adin wa samuda. Kaya dene kaum Ad lan kaum Samud sepodo. Engkar karo Gusti Allah. Engkar karo ayat-ayat Allah. Kadzabu. Hale podo. Oto nggih kadzabu hale padha membohongkan ngono sapa ali Firaun sak kancane mau bi ayatina kelawan ayat-ayat ingsun fa akhadha mongko natrapi siksa hum ing ali Firaun an alladzina min qablihim sapa Allah Allah ahlaka tegese menghancurkan sapa Allah hum ing ali Firaun lan kanca-kancane mau sak durunge berang bidzunubihim sebab dosa-dosane ali Fir'aun al-azina min qablihi. Wal jumlatu utawi jumlah mau fa'akhadahumullah bidzunubihim mau mufassiratun nafsiri lima maring jumlah-jumlah qablaha sadurunge fa'akhadahumullah bidzunubihim. Jadi gara-gara memang mereka menjadi waqudun nar nggih. Saat terus saya jadi urup-urup neraka. Ya krana dosane iku, mboten. Wallahu halita Gusti Allah iku syadidul iqab. Zat sing banget anggone niksa. Wa nazalal mustumurun. Lamma amara. Semangsane wis perintah. Perintah sapa?
an-nabiyun di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Yahuda ing wong-wong Yahudi bil Islami kelam lebu Islam. Marji'ahu ing dalam waktu baline jeneng Nabi. Ing dalam waktu baline jeneng Nabi mim Badrin sayang perang Badar. Ketika selesai perang Badar, Rasulullah bertemu dengan kelompok-kelompok Yahudi di Madinah, yaitu Bani Quraidah dan Bani Nadir. Bani Quraidah, Bani Nadir, Nadir dari Yahudi-Yahudi Madinah dikumpulkan, diajak untuk masuk Islam. Malangnya yang diperoleh oleh Nabi adalah penghinaan dari mereka. Mereka menganggap mereka kelompok besar. Apa kelompok Nabi kecil? Lagi menang perang Badar. Ngono wae kok wis kemaki, makane ngono dinyek. Nabi karo sahabate dinyek karo Yahudi-Yahudi. Lagi menang Badar maki. Badar ku apa? Sebab kafir Quraisy yang hadir waktu itu belum tokoh-tokohnya. Nggih. Momono tokoh siji loro, sing akeh iku liyane ya kuwi. Wong-wong sing isih urung berpengalaman perang, bisa bloon-bloon, bisa anyaran-anyaran. Soale wong latihan silat mung lagi winginane. Nggih. Faqalu mongko padha ngucap ngono sapa Yahud lahu maring Nabi, la yahurrannaka. Aja gawe bujuk temen ka ing sira. Apa anggota ta yento mateni sapa sira bisa mengalahkan naparon ing sekelompok ming Quraisyin sange wong Quraisy. Aghmaron hale urung do dolor, urung do ahli dalam peperangan. Mereka itu urung dolor-dolor sing mbok pateni sing sembok kalahke iku. Bisa junior-junior. Laya arifuna ora podo ngerti sopo agmaron, kang ora podo ngerti sopo agmaron, kang ora podo ngerti alqital ing carane peperangan, ora ngerti ora dolor hujan. Mul katakan Muhammad, jawaban Muhammad, ya ya Muhammad. Lilladzina maring akeh kafaru kang padha kufur sapa alladzin minal yahud. Oh nak do kaya ngono kuwi malah ngenyek ngoten niku. Satu ghalabuna wa tuhsyaruna ila jahannam wa bi'sal mihad. Satu ghalabuna bakal dikalahke sapa kalian. Wa tuhsyaruna bakal giring sapa kalian ila jahannam. Ing donya nek kalah ning akhirate mlebokno neraka jahanam. Wa bi salan iku saele-eleke apa al-mihadu, lemek, asale maknane lemek. Aihya tegese utahe jahanam, jahanam iku tempat yang paling jelek. Satu glambuna utahe lafal satu glambun bitai hale ana sing maca nganggo tak satu glambun. Wikiro ae jumhur satu gulabun. Wal ya kalian akan dikalahkan. Wal ya lan ana sing maca sayu gulabun. Sing maca nganggo ya berarti menceritakan kalau satu gulabun kalian. Mereka itu tadi alladzina kafur akan dikalahkan. Berita sifatnya. Nak satu gulabun khitab ngomongi. Sing maca sayu glabun iku Imam Hamzah karo Al-Kisai. Kalian akan dikalahkan kalau sayu glabun. Satu glabun. Sayu glabun mereka akan dikalahkan yang mereka alazina kafaru mau. Khususnya wong Yahudi sing kemaki mau. Fi dunya endrem donya. Bil qatli kelawan yo dipateni wal asri lan ditawan. Wa dzurbil jizyati lan dipungut pajak. Waqad waqa'a ahli temenus terjadi apa zalika mura al-qatlu al-asru durbil jizya. Wa tuhsyarun lan bakal padha digiring sapa kalian iki bil wajhin.
ana sing nganggo maca bidak lan ana sing maca nganggo ya. Nggih, bolak-balik memeneh. Nak sing maca nganggo tak iku jumhur wa tuhsyarun, nak wa yuhsyarun qira'ah Hamzah kare Al-Kisai. Hamzah kare Al-Kisai macane ngeten. Qul lil ladzina kafaru sayughlabuna wa yuhsyaruna ila jahannam. Nak jumhur Qul lil ladzina kafaru satughlabuna wa tuhsyaruna ila jahannam fil akhirati dalam akhirat bakal digiring ila jahannam maring neraka jahannam wa tadkhuluna maka padha mlebu sapa kalian ha ing jahannam babi salmihat al firasy lemek ya utawi jahannam. Bismillahirrahmanirrahim. Qad kana lakum ayatun fi fi'atainil taqata. Qad kana temen wis ana iku lakum kedhi sira kabeh apa ayatun bukti. Ibratun suri tauladan. Wa dzukira lan di gawe muzakar apa kanamu apa alfi'lu fi'le fi'l kana kok ora kok qad kanat sale ayatun kan mu'anas nggih meskipun mu'anase majazi nggih lil fasli krana ana pemisahe ana lakume kuwi tak kapan dipisah kan boleh nggih tanpa tak ora ora kudu qad kanat. Apa meneh ayatun di, bisa diartikan sebagai burhan. Sono buktine. Fi'ata ini yang dalam dua kelompok. Firqata ini tegese dua kelompok. Iltaqata kang bertemu apa fi'atain yauma badrin yang dalam dinane perang badar. Lil qitali kanggo peperangan. Fi'atun utai sak kelompok ikutu qatilu berperang sapa fi'ah fisabilillah. Ing dalam jalani Allah ay ta'atihi tegese ing dalam ta'at ning Gusti Allah. Wa hum ta'fi'ah mau sing berjuang di jalan Allah iku annabiyyu ashabuhu. Wa kanu lan ana sapa nabi lan ashabe iku salasami'atin 300 wa salasata asyar lan 13. 313. Ya iku ya jumlah 313 delalah kurang luwih kok semono kuwi. Nalika sapa Talut, Raja Talut iso mengalahkan Jalut ning Palestine yo kurang luwih 313. Yo angka kuwi ora kita me, apa mengkultuskan tapi ada hikmah-hikmah yang kita tidak tahu persisnya. Bismillahirrahmanirrahim apa ne rajulan wonging mau pasukane ma'ahum iku sertane 313 mau salah sami'ah wa salah sata asyara fursanun utai ono penunggang-penunggang kuda tapi juga ada penunggang unta juga ada wasitu adru'ain lan ming 6 badu zirai sing duwe ming 6 tok. Jadi iki istilahnya perang badak perang seadanya. Tapi yang dilawan itu perlengkapan senjatanya lengkap koyo dilalah diparingi menang ngoten Gus. Dene bisa sahabate. Wa samaniyatu suyuf lan ana ming 8 pedang tok. Berarti yang lain mbah nganggo apa bendung. Nggo arit. Celurit kali ya. Nggih sak duwene wis pokoke dalam perang kuwi. Kuwi kae kondisi perang Badar. Jadi aja bayangno peperangan Badar itu wong Islam wis komplit persenjataane sing kono komplit tidak. Nggih. Lah meneh sakake meneh apa? Wa aktsaruhum ta'ake. Salah sumi al salah tata asyar mau iku rajalah wong sing mlaku tuh wa. Ya Allah. Padahal Badar sangka Madinah kuwi tuk wak 200 kilo iki. Tuk wak kene Pekalongan ya. Nah, kurang luwih kene Pekalongan mungkin ya. Atau Pemalang. Tuk wak untuk nyegat
pasukan musuh itu tukwak jalan kaki 200 kilo, ya Allah ya Rabbi, gowo senjatane sak duwene sing gowo arit ya gowo arit, sing gowo linggis gowo linggis. Sing gowo prekul sak duwene ngono. Itu pedang ya pedang. Itulah kondisi perang Badar saat itu. Wa ukhra utai kelompok yang lain. Kelompok orang-orang kafir. Iku kafiratun kafir, ya rauna kang ningali sapa sirahum ing ukhra mau. Ya rauna kang padha ningali sapa fi'atun sing dhuwur tuqatil fisabilillah mau hum ing ukhra. Ail kufar tegese ningali wong-wong kafir, dadi wong mukmin nyawang pasukan kafir iku mislaihim ing dua kali lipatnya, malah punjul gak janjane. Ail muslimin tegese dua kali lipat wong Islam, karena 313 melawan 950-an. Pasukan kafir 950, jadi nyaris hampir 3 kali lipat. 2 kali lipat lebih. Ai aksara tegese halil wa akem minhum dinimbang al muslimin. Bahkan ulan orang ngono sapa ukhra mau iku nahwa al iku nahwa alfin sepadane 1000 kurang lebih 950. Ru'yal aini ing dalam pandangan mata. Ai ru'yat adh-dhahirah tegese peningal sing zahir. Mu'ayanatan kang dinyatakake wa qad nasara. Hal itu menulis nulung hum ing Nabi lan ashab mau 313 mau. Sapa Allah Allah ma'akil latin serta nisiti Nabi lan ashab. Wallahu halita Gusti Allah iku yu ayidu nulungi sapa Allah yu qawi tegese nguatake sapa Allah. Binasri kan pitulungane Allah man ing wong-wong yasya'u kang ngersakake sapa Allah ing man. Nasra yasya'u kang ngersakake sapa Allah nasrahu ing nulung man. Inna fi dzalika sak temne iku ing dalem kono lah yu ayidu mau la ibratan yakti apa pitutur dadi suri tauladan li ulil absar kang wong sing padha duwe peningal ati ayla li dzabil basair tegese kang wong sing padha duwe peningal ati apala tak tabiru apa ta mengko ora padha ngambil suri tauladan sapa kalian bizalika kelan kena kejadian perang Badar mau. Watuk minun maka sebabnya padha beriman sapa kalian. Iki yo nasihati Bani Nadir, Bani Quraidho ben sadar, tapi juga menasihati kepada umat Islam seluruh dunia. Kemenangan itu unsurnya tidak hanya unsur jumlah pasukan, jumlah persenjataan, tapi juga ada unsur pertolongan Allah jika kita beriman. Tapi juga harus dihitung juga tetap ya, tetap dihitung. Mulanya ini gue ayat-ayat ini kok pasukan ya cukup kurang dari sepertelon. Al-ana khafafallahu alaikum wa alima annafikum do'fa nih. Jadi karena sudah Allah sudah tahu kelemahan pada kalian, maka diberi keringanan 1:3. Jadi kalau lebih musuh lebih dari 1:3, kita tidak perang melawan mereka, tidak menghadapi mereka, berdamai dan segala macam, mengalah dan segala macam untuk sementara itu diperkenankan. Zuyyina lin-nasi hubbush-shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatiril muqantarah. Zuyina wis dihiasi linasi kanggo menungso apa hubbu syahwati nyenengi barang-barang sing menarik perhatian nafsu. Apa wae sing dijadikan perhatian oleh nafsu itu semua orang seneng. Iku tabiate menungso. Mula nak Adam Smith mengatakan dalam ilmu ekonomi itu as human being menungso itu is unlimited one, unlimited ones. Jadi dia tidak terbatas keinginannya. Nalika urung duwe apa jenenge omah
isih kumpul karo marotuwa, wah ngene iki mbok bisa gawe omah dhewe ya senajan sangko gedhek-gedhek. Bareng wis duwe omah sangko gedhek, omah kok semriwing. Ambek papan. Bareng duwe papan, omah kok disaponi kok ora tambah resik kok tetep bae tembok. Bareng tembok, omah kok biasa kudune tingkat-tingkat. Kowe sak wernane ora ana bare menungso pokoke. Nggih. Kok siji tok. Lah engko terus nyantek. Mbok sing jenenge ning Madinah iku sebelah Al-Jami'atul Islamiyah iku ana rumahe pangeran kuwi. Omah weduh gedine pol. Kamare iki pira, Dul? Padahal yo anake mung telu apa pira? Kamare iki 300 lek kabeh. 300 kamar lek semua. Lagi nak anak itu tu tak satu anak komandan satu kamar, dah turu dengan satu kamar mu. Jadi yo panjen bongi umur gue yo, yo butuh sing sambat si yo, awe dewi yo. Gue nak di terus terus ke rono bare tu. Masa gedung gue itu di lantai berapa ngurku? Tak takut iya kamarnya jumlahnya piro 300. Nah anak ini piro telu. Alah ya Allah Gusti. Masa anak si di kemarin 100 kamar. Waduh ini sambung. Wes menungso ngoten niku. Jadi nak dituruti rono bare ya yang sedang-sedang saja. Mula terus ana ilmu tasawuf bareng kuwi ben kanggo ngerem sithik-sithik. Bismillahirrahmanirrahim. Apa ma barang tasdahi kang seneng hi ing ma apa nafsu wadad ulan dorong apa nafsu ilahi maring ma zayyana hale wis menghiasi sapa Allah ing syahwat mau sapa Allah dikai nafsu menungso ora dirimo dikai akal dikai sanubari tapi dikai nafsu mula menungso ora ana durakane beda karo malaikat. Malaikat memang asal cetaknya blueprintnya itu ya, itu memang ora ana nafsune ya dia. Malaikat ora duwe apa? Ora didosa. Manusa dicampur yo ana nafsune tapi juga ada otak dan sanu beri. Jadi tinggal keseimbangan bagaimana mana yang dominan. Orang baik itu kan bukan orang yang tidak punya nafsu, tapi yang domain, yang dominan ya itu adalah akal sehatnya dan sanubarinya. Ibtilaan krono kanggo cobaan coba dening Gusti Allah. Awi syaitan utawa menghiasi sapa syaitan, kalau syaitan memang jlontrongke idlalan. Nah Gusti Allah kanggo ujian kuwi. Termasuk apa yang disenengi minan nisa isa yang wong wedon lawan jenis wong seneng karo lawan jenis ya wal banin lan pengen dua anak pirang-pirang nah iso bojone pirang-pirang anake pirang-pirang wal qonati lan bondone pirang-pirang ayil amwal kasira bondo-bondo sing akeh. Mungkin kita waktu seperti sekarang ini berpikir duit 1 miliar ku akeh. Tapi ning Jakarta kono duit 1 miliar ku sithik. Pernah cerita kan ada di Jepang kuwi ono kuwi ono apa jenenge penelitian setiap tahun diedarkan siapa orang terkaya di Jepang nomor 1 sampai nomor 10. Suatu ketika ada orang menjadi nomor 3, terkaya nomor 3 di Jepang. Terus pada tahun berikutnya turun. Rankingnya dari nomor 3 turun menjadi ranking nomor 5. Wah, malu dia. Padahal wong ranking 5 ning Jepang kuwi iso kanggo tuku tanah sak kecamatan dituku kabeh. Sak omahe, sak tanahe, sak sawahe tuku kabeh sak kecamatan iki caturamno duwe. Kuwi orang terkaya nomor 5. Tapi malu dia. Kok hanya segitu? Kok tidak ranking 3, kok ranking 5. Terus ngumum ke, kono ke biasa bunuh diri. Keluarganya dekat diundangi kabeh, nenggone ruangan khusus, harakiri bunuh diri.
ajak makan bersama pesta bariku terus dia ini hara kiri disaksikan oleh keluarga semua. Samurai ini dipasang ditusuk kene ulu hati mati. Hanya karena turun peringkatnya dari peringkat 3 menjadi peringkat 5. Padahal peringkat 5 itu sugih. Ora trimo sak desa ditunggu kabeh, sak kecamatan ditunggu kabeh cukup dandane. Sak omahe sak dalane sak sak apa ternakmu kabeh tuku kabeh sak kecamatan turah ono duwe jet. Tapi jeh kurang. Malu dia. Kenapa hanya juara 5, tidak juara 3? Ya nak diterus-teruske nafsu ki ono bare ngono kuwi ngono lho, mulan kudu ono reme. Minadza bisa ngemas balfit boti lan perak wah ngumpul gini wal khaylil musawamati lan kuda-kuda sing bagus ail khisani kuda-kuda sing bagus musawamah kuda-kuda pilihan sing api-api nak cara saya ini mobile bungso sing rego miliar wal an'ami lan ternak gue ternak ail ibli wal bakori wal gonam tegese unta sapi lan wedhus wal harti lan tanam-tanaman zalika mata'ul hayatid dunya zalika utem kunalah al mazkur mau kabeh iku mata'ul hayatid dunya ya kenikmatan kehidupan dunia utama tau kang dinggo seneng-seneng apa bihima mata'u mau utama tau kang digawe seneng-seneng apa bihi mata mau fiha ing dalem dunya sumayafna nuli hancur apa ma bakal hancur bakal mati ditinggal kabeh wallahu halata gusti Allah iku indahu iku ana sandinge Allah iku indahu iku ana sandinge Allah husnul ma'abi utai baguse panggonan Bali ail marji itu kesenangan Bali. Bahwa utai husnul ma'ab iku al jannatu suruh swarga. Bayang bagi mengkosoy kya apa arroh batu seneng kuihi dalam husnul ma'ab. Duna ghairi hale oraliane husnul ma'ab. Mul katakan ya Muhammadu hei Muhammad. Liqaumika maring kaummu. A'unabbi'ukum bi khairim min zalikum. A'unabbi'u apa toh durung nyeritakake sapa ingsun kum ing kalian ai ukhbiru tegese durung nyeritakake sapa ingsun kum ing sira kabeh bi khairin kan hal sing wis bagus min zalikum tinimbang kabeh mau ail malkur tegese wis kesebut min syahwati saing kesenangan kesenangan nafsu istifhamu takririn ai huwa tegese a'unabbi'ukum iku istifham kang menetapkan bahwa ada yang lebih bagus dari semua itu. Yaitu apa? Lilladzina taqawu inda rabbihim jannatun tajri min tahtihal anharu khalidina fiha. Al-ayah. Lilladzina taqawu iku kejubung akeh itaqaw kang podo. Menjauhi sebab al-ladzin. Bertakwa sebab al-ladzin. Termasuk orang bertakwa itu menjauhi asyirka ing syirik iku inda rabbihim ana sandinge aladzin khabarun iku dadi khabar ehwa tegesuta inda rabbihim iku khabarun dadi khabar mubtada'u dan mubtada'u khabar iku jannatun utawi ana-ana utawi jannatun utawi ana pira-pira petamanan surga tajri kang mili mintah tiha sanging ngisore jannat apa alanharu pira-pira bengawan khalidina hale podo abadi ay muqaddarin tegese podo ditakdirake al khuluda ing abadi di sana fiha ing dalem jannat mau ida dakhalu nalikane mlebu ngono sapa ngomong ha ing jannat ora terima mlebu ning swarga kalau yang suar kongko itu kayak kenikmatan wa azwajum mutahharah dan bucu-bucu yang terbebas disucik ke terbebas minal haid bisa ngehaid besok itu rana haid meneh mulai saya ini do haidnya di keh-keh nong pempes
Ya Allah, lah ya pempes gitu ya, mbak ya. Wong kuwi kan kebutuhan wong Islam to ya. Kenapa orang Islam orang gawe pabrik pempes dhewe ngono. Ya. Wa ghairihi lan minal haidhi dibersihkan saka haid wa ghairihi lan liyane al haid. Mimma sanging barang-barang istakhdharu kang dianggep apa ngene ngilani apa ma. Haid ngilani masamu. Baribuanu lan piro-piro keriduan dikasri awali hari diwaca kasra awali riduan wadomihi lan domai awalihi jadi ruwa-rubuan lugotani iku lugoh loro karone air dong kasir minallahi sayang kusya Allah wallahu halidai kusya Allah iku basirun dateng podo moho mudan ini ngerti alimun tukesik moho ngerti bina ibadi klan hamba-hambani Allah. Kayu jazi mongko bakal bales ngono sapa Allah kulan ing masing-masing minhum sang ibad bil al ibadmu bi amalihi kelawan amali kulanmu alladzina hiya wong akeh naktun dadi naat ai huwa kusada alladzin kun naktun au badal untuk badal min alladzin sang rafal alladzin kok blau sak dening alladzin iki sing enak yo badal nalika dadi naat iku ndak timbul persoalan naat kok saiki dadi tambah obo padahal asal usulnya nak hatiku isim sifah lah itu ada tak kudu ditakwili yang isim sifah kuduran aladzina ya wong akeh ya kulu naka podo ngendika ke ngono sopa aladzin rabbana ayya rabbana wahai Tuhan kami innana sesungguhnya kami ku amanna wis beriman sopa kami sodakna tegesi membenarkan sopa kami bika klan panjenengan. Kami telah membenarkan panjenengan bi rasul dikaran kelan utusan panjenengan. Faghfir lana. Moga mugi ngapura panjenengan lana dumateng kami dzunubana ing dosa-dosa kami. Wong sing beriman iku malah apian. Ngrumangsani dosane akeh wis kafir, orang ngrumangsani dosa iku kafir. Wa qina lan mugi ngreksa panjenengan ing kami azaban nar ing siksaan neraka. Siapa mereka-mereka yang dengan tulus mengatakan Rabbana atina amanna yang menyatakan iman dan sekaligus mengakui banyak dosa dan mohon ampun. As-sabirin. Kang podo sabar. Ala ta'a ing atas taat wa anil maksiat lan saking maksiat. Sebab sing butuh sabar niku sabar iku ana werna telu paling mboten. Sabar ing ngatasé nglakoni kewajiban, abot kadang-kadang nggih, kewajiban. Tunggale momone awak lagi mriyang kok kon wudu, kon adus nggih. Iku butuh sabar. Sabar ing ngatasé taat. Wayahe ngantuk-ngantuk kudu salat subuh. Ya. Dan itu wajib, tidak ada alasan kok ngantuk ora iso. Kebiur wae nek cantik jane ngono kuwi alasan. Bunyi begadang tetap kudu bangun subuh salat subuh. Tidak ada alasan begitu. Dan itu butuh kesabaran. Seorang mukmin harus sabar ketika melakukan taat. Wa anil maksiat lan kudu sabar ing atase ninggalke maksiat yo abot ninggalke maksiat. Soalnya wong itu nafsunya mendorong untuk berbuat maksiat tapi kudu iso dikendalikan. Lah mengendalikan itu butuh kesabaran. Nomor telu sabar nalika ana ujian cobaan. Naktun ehwa dikesita asobin iku naktun dati na'at wa sadiqin. Mereka itu adalah orang-orang yang sabar. Mulau sampai ada hadis as-sabru nisful iman. Sabar itu separuh iman. Jadi tidak ada orang ngaku beriman kok ora sabar. Protol separuh imannya. Keimanan itu butuh kesabaran. 50% sendiri itu fungsi sabar. Wa shodiqin lan wong sing padha bener fil imane ing dalam imane. Mereka itu benar imannya. Wal qanitin orang sing padha patuh.
Ail mutiain tegese padha patuh lillah wal munfiqin lan wong sing ahli sedekah. Ail mutasaddiqin tegese wong sing ahli sedekah. Wal mustaghfirin lan sing ahli njaluk ngapura. Allah ing Gusti Allah. Bi ayyaqulu gambare ta padha ngucap ngono sapa mereka mau. Allahumma ghfir lana. Jadi Allahumma ghfir lana dadi istighfar. Bil ashari ing dalam waktu sahur. Waktu sahur ku kapan? Awakhiril laili tegese akhir-akhir dalu. Ya katakan sepertiga malam terakhir nih. Jam 3 lah katakan gitu. Khusus dikhususake apa jam 2 dimulai ning. Dikhususake ngono apa al-ashar bi zikri kala disebut li annaha karena saat al-ashar kenapa kok diistimewakan? Iku waqtul ghaflah, waktu kita lengah. Di saat orang sedang tidur nyenyak, bangkit untuk minta ampun pada Allah, mendekatkan diri kepadanya. Wa lazzatun naumi lan lezat-lezati turu lagi enak-enak tidur.